kaget aku. Waduh, meh copot jantungku. Wah, Bragapa, soy, warna kuturu. Loh, lah kok tak matke saya gede, saya gede. Ayo, aja ngalahke karo adikku. Kakang ni wae sirna lo. Piye? Kakang ni wae sirna lo. Wah, aja pamer ke barat. Nadyan kowe gede, aku ora bakal wedi karo kowe. Mudi tuwa, lara wirang para Kurawa, kowe bakal tekaning pati. Wah, cangkeme, cangkem kowe. Jagati waduh mati wah kok piye kok mboten ngenti sangan beraning bayu ramelu apa-apa kok Sanjaya Sanjaya piye Raden Werkudara teko sampean di gua jubres kula tiba brek tendhuang brus lamun mudhar mati piye. Genah mati bocah semonten tendang Werkudara kok. Loh, apa ya ditendang? Oh lah, sing ngedutke sampean tendangi kabeh. Werkudara niku nek nesu wonten nika. Monggo nyemelangi nek nesu. Lha aku belum bisa urip iki. Mudar ora kowe. Aku ming cecak ijo kono pok se ya. Kal. Pripun, Bos? Nah, salah. Salah. Musuh Werkudara. Ora entuk papan gunakke siung pengapit. Yo. Semua duka. Aku ya weruh. Gedhe banget butane. Hooh. Wes, meh sundul. Gayoran kono. Heeh. Wedan kok. Tidak mati lho. Mati. Gedhe banget e. Engko gak rene kok. Aku mentut mula
kok tanter-tanter. Mbok ganti kabehke ora dicengken, Mbok. Dijiki ora. Isin, isin apa digotong lho, ya. Cah bagus ringan mesdine ora kaya ngene kahananing pun kaget ning mergo ora bisa meper mubal babaling kanepson wekasan rusak ragaku nganti mekar gedene kaya ngene lha kok dadi apa jebul mrucut dawuhing dewa ing atase wis dawuh kalan para Pandhawa gone wis nyaketi dina kamukswan ning lakok abot temen godane mergo saka pokal gawene bragalbo nganti kudu aku isuk marang gedhe mungsuh saka pamengkang jagat kamalan bragalbo Werkudara Janaka adimu kembar gendongan ayo kowe karo aku takon kelawan Sang Asih Prana kahanane Pandhawa lha kok dadi kaya ngene njaluk pengadilan marang ngersaning Sang Hyang Mahardika ngrat saking karang kadempel sampeyan boten kepareng medhar pangandikan ning kula waspaosaken pasuryanipun kok benten kalan adat ingkang sampun katingal rengu pasuryanipun Ndara Janaka enten apa Gus nggih Ndara wonten apa kok ketingalipun boten rena penggalih penggalipun sanjaipun wonten ingkang dipun raosaken den dipun ngendikaken kan para para kawan enten apa Gus kula aturi maring pangandikan Kakang Semar engge kula wonten dawuh sepira kula putaning Janaka sasuwun ing Kakang Semar ngomong kelawan Arjuna aku nyuwun pangapura ya Kakang lha ora kaya adat sabene sampeyan iku ndadak ngendikake kaya ngono Kakang Semar marmane aku matur ning karang kadempel ngemban dawuh timbalaning Koko Prabu Darma Kusuma yen to bakal nganti marang Kakang Semar lan ning luwih piganti Arjuna bakal nyuwun pamit kelawan Kakang Badranaya sepisan meneh aku ngaturake panuwun Kakang dene saksuwene Janaka gumelar ning jagat wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti celaprang Kakang Semar ora kendhat nggone tansah anuduhake sarta amernahake uripe Janaka satemah samengko Arjuna kaya wis purna kewajibane urip ana ngalam padhang Koko Prabu Darma Kusuma wis pikantuk sasmitaning Jawata biye Pandhawa yen to Pandhawa wis nyaketi marang dina kamukswane ojo nganti gundheli marang lakune Janaka
ora lega rasane atiku yen durung ana wiya sing pangandikan ing Kakang Semar ngapura saking kelumputane Arjuna supaya luwih gampang gonku bakal sowan marang panganing Gusti Kakang Budranaya. Kartomu dhanget panganggalipun ingkang Bendara Negeri Raden Janaka sakoleng mangke nyat saking Palenggan datan paring pangandikan amung murkepi padaning risang Arjuna. Kula mboten iso matur, Den. Sampeyan ampun ngendika kaya ngoten iki kabeh wis kewajiban kula. Sing jeneng menungsa menika mboten lono, kula percaya. Anane ana niku mengke bakale ora ana, sapa ora ana bakale ana mergo donya niku mung werna kalih. Bungah susah bejo cilaka sugih miskin. Seneng ora seneng ning werna loro, saka ora ana dadi ana, saka ana dadi ora ana. Iya, Kakang Semar nggih. Sak suwene kula nderekke sampeyan sing kula dherekke sak kaeng bendara niku sing paling suwe ning para Pandhawa. Gus, kula ya wis kewawogen urip ning jagat. Kula wis kewawogen mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kula nderek ndara. Kula nderek, Gus. Melu rako. Aku sesuk ayo. Melu to kok padha-padha le sabeyan mati sabeyan mati. Weh. Aku sing ditanggungan. Ya aku hamil. Wah. Nanangan ya. Omongane ora-ora aku iki sing arep diapusi ngene do percaya. Kula nderek ndara. Ora urung yo melu kok. Dina samengko aku bakal sowan marang ngersani Sang Asih Prana. Kelawan Koko Prabu dene Kakang Mas Jodipati lan kadangku nekula sedya. Ingin wigati namung bakal nyuwun pituduh bakal menyang endi papan ingkang prayoga. Gone para Pandhawa bakal manjing marang alam kamuksuan Kakang Semar. Kula ya tak nanjihke karo pukulan Bathara Wenang. Kula niki pripun sesuk kula niku kaya ngapa? Kula niku sesuk kudu kepiye? Niku kula ya durung iso ngerteni. Upama kudu bareng kali Pandhawa kula ya ikhlas dene ora ya ajeng kula lakoni, Ndara. Semare konten prayetno semure resiko balik. Oh,
kosong lakune ngelekas mugi to linuting kidung katung katereng hamong mangun manah rahayu lha pripun jarene ndereke kemroko lha kok malah tindake nasak mangsuli papan ning wis 4 taun-taun kepengker niki rak Tegal Kurusetra to iya Kakang Semar nggih mergo disiram nganggo batang disiram nganggo getihe pirang-pirang perjurit nganti ning biyen wujute kaya dene wujuding segara wedi lah kok sakniki katon subur kados mekaten teng pundi-pundi enten gumuk cilik-cilik nika nek disawang dudu gumuk nanging pancen nika tumpukan ning batang menungso iya Kakang Semar nggih sing dadi kawigatenku mewujuding gumuk ngarep aku kenging gedhe tinimbang liya-liyane soko pangrasaku iki dudu gumuk sabaine Kakang. Lah pripun to? Ndak sawang cat katon catura. Kakang iki dayane apa? Diusap lisah jayeng katon ndoro. Bumi kunjang kanjeng langit kelap-lapaton. Lur kinjang ing risang mawe gandrung. Pono paningalin Sang Arjuna mulat gumuk sangat jeneng risang pamadyo gini jemeneng katingali nggil ini bangsane simpen dupi usap lisah jayeng katon itu aning Sang Arjuna katon yang meriku bangsaning puro baju barat jim setan ingin kapan dikan ditio kalau joromo ini dengan jarah raya badang yang prajurit ingin tasih sakit dipun terdo dining sangganing puro baju barat mulat Risang Arjuna sigra mesti Kyai Pasopati lepasaken wani tumanduk madaning gumuk temah bubar sarsana ora karo-karuan salantung jang rebut bucung sangganing para berkasaan wau Semar meriso nggih bangsaning baju barat ingkang sami nedha batanging tiyang-tiyang ing tasih mapan wonten Tegal Kurusetra wah lah kok bubar maut ketimbang Kyai Pasopati iki ngandadekake Kurusetra katon sangar lan katon angker bekasan ora ana titah ing wani mlebu jroning Tegal Kurusetra Kakang Tegal Kurusetra saiki wis katon padhang selama tak tiba niki Kyai Pasopati kabeh ing durung entuk dalan padhang wis bali marang asal mula-mulanira Kakang diteruske le tindak ndara ndak kelangan lacak kalengke ngeroko Prabu Darma Kusuma ning ngeroko ndara werku ndara iya Kakang nyuwun coba ayo anakmu aja ning kene Kakang lan para Sang Arjuna semuyang Oh,
tunang surung sorot utang badan Mastu nomo sidam sekarang bawono langgeng Darmo kusumo Sukmo luhur kita nganti kadang-kadang kita Pandhawa catur suwanono ngundarandir bawono suwanono ngarso ulun nanging pagene yo dene jeneng kita orang racut marang kamurkan teko isih wujud wujuding nyakso ingkang gungaluhur ingin mengkono apa to sababe kula wayah ulun ya mergo saka nggon kula nrimakake sarta isih ana rasa nggonku kagul kogelan imatase jawata wis paring sabdo paring sasmito yen dhewe dina samengko anyageti marang kamukswaning para Pandhawa nanging sabab apa lagu dadi negara ngamarta ketekan brahmana ingkang wujud resi bragalbo ingkang satemah gawe muntap atine putumu Puntadewa nggir moro racuten siraman nganggo tirtaning kesabaran saiki apa nginget lumaku ana ing negara ngamarta dadi panggasah pangungkaling jiwa para Pandhawa ngene bakal angadepi marang dina kamuksuan nanging jebul para Pandhawa ingkang tansah isih katarungku marang mubal babaling nafsu malah sira kulub Darma Kusuma ingin mesti bisa ngendhakake marang karma kane kadang-kadangmu ya ku werku Dara lan Arjuna teka malah sira minangka ingkang tinemu werda maringi upaya ingkang ora prayoga marang adi-adimu kulub Puntadewa moro diyagi racuten moro diyagi racuten kamurkan kita yen to ngantik suwen nggon kita ang ngrasuk marang Bramantya sayekti ing mengko bakal saya kangelan nggon kita bakal gayuh kasuwargan nggir Darma Kusuma gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung pindho tirta putra ingkang marentul saking pepatran akarya asrep penggaling sang Puntadewa satemai cal wujuding Bramantya wujud raseksa bali kaya minyuni wujud nalindri ngamarta Prabu Darma Kusuma babatoke ngayam wana merak mangwoke kagakan sidam sekarang bawono langgeng Puntadewa untung timbulani ngadawuh ukulun ulun ngerti apa kang dadi sedya kita dene kita suwanu ning kayiwangan mundarandir bawono saya tiamu kepingin angrantu kelawan dawuh timbalan ulun nggone para Pandhawa nyaketi kelawan dina kamuksuan inggih ukulun di parem mamba baromo dateng mayah pun Darma Kusuma kedah kados pun dilampah ing kedah kula tindakaken pun to sakadang namung sendika dederek bunda wonten timbalan apa ingkang mesti nampa lumantar sasmita impen ingkang nalika semana kita lakoni jroning kita mahasingasamun nyumurupi kelawan kadang-kadang kita papat cacahe ingin nalika jroning pasumpenan pinethuk kreta ingin mawa cahya tinarik udo cacah satus nalika semono kita ing pribadi ora nitih jroning kreta tumuli kadangmu papat mumbul ngawiyat ilang saka ing paningal saiki kabeh mau wis pinangka dadi pratandha ulun jarwani yungkir apa to sababe dene mengkono sasmita ingkang tinampa dening wayah ulun Puntadewa sayekti ngerti yo kabeh mau ora bakal geseh sarta mboya bakal luput kelawan ingkang winastan pustaka jamus nyang jimat kelima sada mangerti yo
sayekti ora sadengah nalindra ingkang kuat sarta sembodo angrasuk pustaka jamus klima sada minangka pusaka kejaba amung nalindra ngamarta yaiku Puntadewa jeneng kita sabab kondang kaluka sarta wis pirsti dening panguwasaning para Jawata amung nalindra ingkang alu dirosita siji ingkang gumelaruning jagat amung jeneng para Kulub Dharma Kusuma jumbuh lawan wujud ing pustaka jamus klima sada ingkang sanyata amung wujud druwang putih ingkang tanpa cacat iku mau jumbuh lawan Ludira kita mekaten Kulub wontene kewajiban kita kudu bisa nyurasa surasaning tulis ing mapan jroning pustaka jamus klima sada kita ingin darbi kewajiban bisa ambabar tulis ing mapan nono ing telenging pustaka jamus klima sada mula ora jeneng mokal lamun sejatine kasuwargan kita kelawan kadang kita papat kuwi adoh parane lan adoh puruke Puntadewa nyatlangan ing kalangguan agar agar pandan moncar tinon lirga konang surung sorotitan padang kasur lan pacari purnameng kekono dasari mongso katigo mugi keparung ami terang Kulub kados menapa lan menapa to sababipun dene paduka paring dawuh mekaten Puntadewa aja kaget namun saknyatane kita isih kudu ngliwati pirang-pirang jaman supaya kita bisa ambabar surasa ing mapanan ning pustaka jamus yang jimat lima sada dene kadang kita ing rusmene kamukten ingkang wis paring derajat pangkat lawan jeneng kita lan kamulyan lawan Puntadewa ya kuwi Werkudara Janaka Nekula Sedewa wis pinesti marang kodrating Hyang Manun wis nyaketi marang dina kamukswane dene jeneng kita kudu isih nglakoni laku utawa prihatin bisa nemokake sewijining titahing Ubathara ingkang bisa nyurasa tulising pustaka jamus klima sada Kulub Werkudara pirang-pirang taun dene sadyan pun kakang urip bareng ning tinemune tumekaning dina kamukswan kudu pisah sedaya santuk dalaning kasuwargan dene pun kakang sing duwe kewajiban ning ora enteng Bapak kakangku nalika jroning sanggar pelanggatan kowe dawuh wong urip mung werna telu lair netepi kewajiban pungkasane mati mbok menawa iki babaring pangandikamu Werkudara Janaka kembar wis rampung gone netepi kewajiban ning barep durung iso rampung nggih kewajiban sing tatak sing tangguh wah kewajibanmu rampung no dhisik kowe mesti ketemu adi-adimu ning lawanging kasuwargan kowe mesti kumpul maneh dadi siji karo adi-adimu barep suram-suram kewangkara kinggelerm
Nguswa kang layon donya ilang kang manise wadana nira layu kumel kucemrah nyomaratane kula pripun bukulun kula terus kudu pripun yen to kula nyumurupi lakon sing kaya ngaten iki sampean prisa piyambak Semar niku ora iso pisah kali Pandhawa. Niki ndara-ndara kula lek kula ngetutke sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Nyatane sak mangke sampun dados satriya, satriya ingkang pepedingan, satriya satriya ingkang pancen. Nggorekake jagat ning bareng tekan kamukswane kok kula ora disenggol, kula ora dijawil. Terus kula niki kudu pripun le napaki urip kula? Ismoyo sayektine kita pancen boya bakal bisa pisah kan karo Pandhawa. Ngerti yo. Atmaja kita nala garing petruk kelawan Bagong uga kudu bareng bali marang Kasih dan Jati mapan ning kaswargan bareng kelawan Pandhawa Catur, Werkudara Janaka lan kembar. Nanging tumrap jeneng kita, kita ulun jarwani laku kita sak teruse. Kita bakal manjing ana ing alam boko. Utawa ing alam mantara nanging kita ora dikeparengake manjing kaswargan sebab kita bakal tumimbal lair meneh ana ing jagat. Wondene lair kita ana ing jagat bisa ora nedya sarta ora bareng kalakmaja kita nanging bareng kelawan kadang kita tuwa ya kuwi Catu Guru ya Cedha Mantri. Mbok apa besok ingkang kita lakoni jroning jagat lan kewajiban apa ingkang bakal kita ayahi jroning jana luka. Ulun buya bisa ngandharake saiki. Nanging ing wigati ulun wis jarwakake munggo laku kita sak teruse Semar. Ah, matur nuwun, matur. Wah. Ah. Oh. Ampun susah sinulun Kang Semar. Aku ora bakal duwe ruang ning jagat. Sedulurku papat disiki unta dewa. Saiki Kakang Semar saat majan uga kudu pisah karo unta dewa. Ah, ampun digumun. Ampun diku nangis. Mengke ndak dikira sampean iku nalindra sing ringkih batine, sing tetep, sing tangguh. Lha kewajibane dirampungke, Ndara. Nek tumrap kula malah sampean iku piyayi sing ketrima uripe, ketrima sugeng. Ketitik ingkang rayi pun mapan badhe mapan ing kasuwargan. Sampeyan isih diparingi kewajiban karo sing gawe jagat, tegese sing gawe jagat niku percaya karo sampeyan, tegese sing gawe urip niku percaya karo sampeyan, ora eneng wong sing dipercaya karo sing gawe urip supaya iso nyurasa tulis jroning pustaka Jamus kelima sada. Ngaten? Mang gedhekke penggali sampeyan. Mang gedhekke ati sampeyan. Mboten sah bingung. Bonto. Napa-napa niku wonten dilakoni kanthi tuwajuh. Undhu-undhuane mesti becik jinuwun. Ismaya, kula wonten jauh. Para mundura kene. Nggih, ngestaken jauh. Werkudara. Tenang kakek kuwi. Arjuna, wonten maring adau. Nekula Sedewa, wonten timbalan. Inggih wonten timbalan. Kita Pandhawa Catur. Lan bono kawan papat ulun paringi titiyang ingin bakalan juru melaku kita marang kasuwargan Jati wujute Garuda. Yo Garuda iki mengko ingin bakal nuduhake dalan sarta dadi titiyang kita manjing ana ing kasuk kasuwargan Jati Werkudara. Oh
Nas lutiro kawan wang gekono bang sumirat ing garudo winanto ibu mengimbalan bukulun kita ingus ulun paringi dawuh lamun kita ingkang pantes pinaryo titianing Pandhawa catur lan rono kawat supaya nuduhake laku ingkang prapta ning aswargan kaya wis rampung telas tulising para Pandhawa catur lan rono kawan nggone ulipun ning alam padhang moro gage kantinen wayah ulun manjing ngono ing swarga Nurkastuba garuda winanto diriki ngestaken dawuh paduka Hyang Adipura. Sasat sambung pepes bayu kang tapis kula sampun boten gadahi kegiatan nyumurupi kadang-kadang kula sampun manjing kasuwargan punta kula bakal nuduhake margo supaya kita bisa prakteng sarta pinanggyo kelawan jalmaning titah swantahe bakal bisa nyurasa tulis jroning pustaka Jamus Klima Sada. Moro mlaku mangetan bener aja minggo lamun kita durung pinanggya wujuding gunung ingkang pucuke anggondo arum wujuding gunung ingkang pucuke anggondo arum utawa winastan Sitimangi Sumandaka ana ing pucuking gunung nglakonana semedi maladi gening nglakoni tapa brata nganti sapurnaning umur kita lan umur percaya kanthi jalaran kita mertapa ning sak pucuking gunung mau sayekti bakal rama dalan nggon kita bakal pinanggya kelawan titahing boto ringking bisa nyurasa jroning pustaka Jamus Klima Sada kula nyuwun pamit pukulun. Sepung semedi sang Darma Kusuma nadyan jagat wis ganti alam wis datan gocap negari Ngastina wis datan rinaosan wujud negari Ngamarta parandhetase meger meger sang Darma Kusuma ngene panampah tapa datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana rikma ingkang wis wujud petak ngalembreh dumugi wonten ing Siti parandhetase ketingal cayaning Nalendra Ngamarta
sumunar nganti kaya golek kencana. Mulat ingkang rama Sanghyang Bathara Darma. Datan wentawa nyumurupi kawontenanipun ingkang putra. Sigra tumiyup saking dirgantara njugaraken ingkang alambah tapa. Mboten ngenten babar pisan. Aduh Krama Pukulun ingkang rawuh wonten ing Pesanggrahan Tejo kinurung wonten ing pucaking Gunung Madya Kandha. Punta sayektene wiwit kita budhal alaku tapa ning pucaking Gunung Madya Kandha. Ulun ingkang tansah tutuntat kelawan laku jontro kita ya mung ulun sesingon wujuding sono kelangan kita punta dewa. Aduh Pukulun mboten ngenten bilih paduka ingkang sesingon wujud sono ingkang sansang netutaken dhateng lampah kula punta dewa. Wonten timbalan sayekti iki wis ganti jaman negara Ngamarta lan Ngastinawasura kinucap maneh nanging samengko oning nusa Jawa wis ketekan para priyagung ingkang padha nyebarake ya kuwi agama ingkang beda kelawan ingkang kita rasuk. Murunggir rumakna dawuh mulun oning wetan bener ngalor ngetan parani ana wujuding para ulah agama ingkang padha yasa papan panembah. Papan panembah mau kinarya manembah dening para wong-wong kang padha nderekake agamaning ulah agama ingkang lagi teka ning nusa Jawa. Marasa anana gedhe pleya marang kraton Demak Bintoro. Ulun percaya lamun ana sawijining panata agama ingkang ngerti sarta nyumurupi marang tulis pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mbok menawa ning kono dadi jalaran kita nggone bakal bali marang asal mula-mulane ro Puntadewa. Ukulun jimat sesembahan kula persasat sampun kadideni telas ing pengajeng-ajeng manah kula anggen kula saged wangsul dhateng pangayunanipun Gusti pinanggih lan kadang-kadang kula sekawan krama pangandika paduka kadide lumampang wanci peteng kepapak obor sasra biar padhang terawangan. Ukulun kula nyuwun pamit kula badhe ngestu padha dawuh paduka Rama Pukulun Sanghyang Bathara Darma. Kula badhe madosi negari ingkang winastan Rajeng Demak Bintoro lan badhe nyuwun tulung dhateng jalma ingkang mapan wonten negari Demak Bintoro. Priyagung priyayi luhuring sami lenggah wonten ing negari Demak Bintoro supados saged anyurasa tulisipun pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Pukulun.
Kusumo. Nalika semanten datan nulis lampahing nalindring ngamarto tilas nalindring ngamarto Sang Prabu Puntadewa meno gantung sapa ing mapan wonten ing negari Demak Bintoro nenggih ingkang lenggah madyaning negari Demak Bintoro nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi pun Sultan Jimbun Jagung Pangaksa sapsama para kadang-kadang kula wali songing sampun paringgah madaning pendhapi ing kraton Demak mugi andhatosna ing kawuningan madaning rembagan menika tanah sanes Kejawi amung anggenipun ngrembag perkawis sangganipun para pepundhen kula para wali anggenipun yasa inggih menika papan panembah ing wujud masjid ing mapan wonten ing Demak mugi sak mangke kemarung hamba barono kedah kados pundi rampatan ingkang langkung prayogi samangke kula aturaken dhateng Kanjeng Sunan Bonang ing menapa dados pinisepuh ing para wali nuwun sewu Nyai Sultan Jimbun ingkang mendhawu Kanjeng Sunan menawi saking pamrayogi kula sampun ngantos kula piyambak ingkang katimbalan supados munjuk atur amargi petangan tuwin pemanggih ipun para kadang-kadang wali ing sami mapan wonten ing telenging pelataran kedhaton ing Demak mriki kathah ing badhe dipun unjukaken kersa paduka Kanjeng Sultan Jimbun ing mekaten monggo kula triandangu setunggal mboko setunggal menika langkung prayogi amargi tumrap kula masjid menika mboten kula piyambak ingkang badhe ayasa masjid menika mangke kinarya papan panembahing para kawula para santri ingkang sampun sami ngrasuk agami pungkasan ingkang mapan wonten ing nusa Jawi menika Kanjeng Sultan Jimbun menika langkung prayogi krana menawi sak mangke namung kula ingkang katimbalan mboten badhe sae kedatosanipun Kanjeng Sultan Jimbun nanging pangangkah kula panjenenganipun Kanjeng Sunan Bonang ingkang langkung sepuh ing masjidipun paring dawuh wonten ing parapatan agung menika sak mangke para kadang-kadang kula sumasanesipun kantun menggo pangandika paduka Kanjeng Sunan Bonang sasampunipun paring dawuh tumuntun badhe kula dangu mboko setunggal menggah menapa ingkang dados idheping pemanggih para wali-wali pepundhen kula para ulah agama ing sami mapan wonten ing negari Demak Bintoro menika Kanjeng Sunan Amadare Jokolodang Pranyoto Sas Mito Gaib Kumalare Tadi Jongko Sopo Bae Kangang Rantu Antopi Toto yakti marti keng kesang rahayu yuwono tanes kolo tan mingerke blating widi pegat-pegatan nyegat pekaning kutra Thank you.
Demak Bintoro ingkang sowan ngabiyantoro mongko tanpa tinimbalan. Nyunami pasang Kalimantan Binjeng Sultan menawi wonten lepatipun ing Ngabdi Diagung Pangaksami ugi dados ing kawuningan geger para santri ing mapan wonten ing Demak Bintoro. Krana sami muningali wonten satunggiling priyantun ing ngalampah tapa PP wonten ing alun-alun kedaton ing Demak Bintoro. Nitik dhateng pasuryanipun ingkang sampun kumel, sampun kucem. Kula saged grahita bilih menika panjalmanipun iblis ingkang samangke badhe damel risak negaring Demak Bintoro. Kula semanggaken dhateng paduka semban kula jeneng Sultan Jimbun. Sumungganipun badhe murba wasisa dhateng titah ing wonten tapa pipi wonten tengahing wingin kurung negaring Demak Bintoro. Jeneng Sultan Bumi Gunjang Kanjeng Langit Kalaplamaton Lirgin Sanging Risan Mawe Gandrung Jeneng Sunan Bunang wonten dawuh menapa Yayi Sultan Jimbun sinten ingkang pantes angruwat dhateng tiyang ingkang wantun lampah tapa pipi wonten alun-alun negaring Demak Bintoro. Kula kinten mboten wonten saged jamin namung Yayi Jeneng Sunan Kalijaga ingkang pantes lan trep murwat dhateng titah ingkang mantun tapa pitri. Kula sumanggaken paduka Jeneng Sunan Kalijaga. Kita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu hayu ana tanaga long ing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun mangapunten kula mboten pono menapa ing sampun paduka ngendikaaken menawi dipun keparengaken kula badhe mriksa panjenengan menika sinten teka busana ingkang paduka agem mboten sami kaliyan kula rasuk menawi panjenengan dangu kaliyan kula kula menika peranganipun ulah agama utawi panata agama wonten negaring Demak Bintoro pun sedhi mustani dhateng kula. Kula menika pun Kalijaga paduka Raden Kalijaga mboten mawi Raden jinuwun. Nuwun sewu. Kula saged mestani paduka menika sinuwun krana sareng kula waspaosaken jebul pinanggihipun nadyan sampun kumel kucem kados mekaten. Panjenengan menika tilas nalindra. Inggih. Namung negari kula sampun kepengker tebih. Malah sak mangki sampun mboten saged dipun kocapaken dhateng sinten kemawon krana dangunipun anggil kula nilar praja kula ingkang nasta negari Ngamarta. Sang Prabu menika jejulukipun kula pun Prabu Puntadewa. Gusti Kalijaga nalika semanten kula nampi sasmita bilih kula kedhasuan wonten negaring Demak Bintoro wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken kalian nalindra Demak Bintoro.
krama kula mboten saged sowan dhateng ngersanipun para dewa. Awit kula tasih nggadahi kewajiban. Kewajibanipun menapa? Kula menika nggadahi pusaka ingkang winastan Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Pusaka menika namung rupi dhuwang petak ingkang tanpa tulis. Mangka kula kadhawuhan supados saged nyurasa tulising pusaka menika kala wau. Dosang ulah agama. Menapa paduka saged mitulungi dhateng jasad kula supados sak mangke saged tobirak pasiksan ingkang kula lampahi. Kula sampun mangabad-abad anggenipun gesang. Kula sampun kewawaken nyumurupi dhateng jagat. Kula sampun kewareken nyumurupi dhateng solah tingkai menungso. Kula kepingin ninggalo pinanggih lan kadang kula catur ingkang sampun kula tinggal. Sinuwun pun Dewa. Menapa dipun keparengaken kula nyumurupi wujuding Pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Mboten minten babar pisan. Nuwun sewu sinuwun. Tulis ingkang mapan wonten salebeting pustaka menika jebul namung kula lan kadang-kadang kula ingkang ngrasuk agami pungkasan ingkang wonten ing tanah Jawi menika ingkang saged nyuwasa. Aduh, matur genging panuwun ingkang tanpa upami namung kemawon syarat serananipun wonten. Syarat serananipun menapa kula ingkang badhe saged mujudaken? Prabu Puntadewa kenging nampi surasaning tulising mapan wonten telenging pustaka nanging setunggal kedah sesuci diri lan kurmiyet sesuci lahir lan batosipun amasuh sarandhuming hanggo supados sak mangke ketingal nir ing sekara-kara lan boten badhe kelepetan dhateng dedusan menapa kemawon mekaten Sang Kalijaga ing ngangka kalih menapa paduka Gusti kula Prabu Puntadewa tasih kagaduhan wujudipun pusaka sanesipun ingkang sak mangke badhe ngrimpeti sarta anyandung dhateng tindak paduka wonten ing kasuwargan. Wonten Sang Kalijaga setunggal wujud songsong gilap asma Kyai Kanjeng Tunggul Naga pusaka wujud tumbak adapur pleret asma Kanjeng Kyai Koro Welang pusaka awujud dungung adapur jalak sangu tumpeng asma Kanjeng Kyai Kobek menapa saged kula suwun monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Sang Prabu wonten sak ngajenging masjid papan panembah saking kula sak kanca anggenipun sampun ngrasuk agami ingkang pungkasan menika wonten ingkang winastan wujudipun padhasan menika banyu suci ingkang kinari amasuh sarandhuming hanggo supados sak mangke saged ical tabeting angkara tuwin reget ing mapan wonten ing sarandhuming badan inggih kula atus suci anut kapitadosanipun Sang Prabu Puntadewa sak sampunipun menika Sang Nata Prabu Puntadewa kula tenggo wonten ing sak pempengeripun masjid Demak Bintoro menika Sang Puntadewa mestaken dawuh.